saben bengi nyawang Mbok besan kala kowe nek biasane kan sing jeglek iki wong lanang. Ya ora. Mbok besan kala wong wedok. Lah apa? Ndak apa nek kunjundil iki. Yen memajang amung karo janur kuning tak kudange Bu Salmi Salmi, ajeng digudang Bu. Pundi Bu Salmi, tak gendong-gendong. Oh ten kidul. Oh nggih. Nggih niki olore mboten degeriku Ibu niku. Kembang wae weton. Sing kok anyar. Gunung bahaya nek mau dijleng ngono bahaya. Mental, Pak. Ora korone mental. Sing kontal aku malan. Rada Pak. Ayo. Apa iki? Pacitan. Sarwi. Kasangginan sak jose tenan. Sak jose. Dasare sone yo gemleger. Dasare penduduk iki jan urung ana sing di bojo blas iki. Kae ya urung, iki ya urung. Joko kabeh. Iki jan iso joko kabeh. Jan. Berarti aku ki tuwa dhewe ngene. Panas. Oh. Panas udan panas. Aling. Walah, sentile. Sian gitu. Aku nggo padahal mung ora pate apa lho. Nggonku kuwi mengane apa malah nyenyet. Capek gunung. Bapaknya ngerti. Makanya kulino nyoting kaya. Nek iki ora iki. Nandur jahe nang galengan. Ora tuwuh. Ora tuwuh. Ya wis ora sida. Nyambut gawe bebarengan. Tuku tahu nang pasar panggang. Penyanyine ayu ora nganggo konde. Nganggo gede jane Kak. Tuku tahu dipangan tekek, penyanyine ayu sikile mledek. Ora ding tak kena. Aku jur ngungak. Nek Mas Tatang ki tekak lorek ndase ireng biasane kuwi. Senajan to tuwek iso ngarit. Iso ngarit semangat kok nggih. Simba-simba saiki ki semangat kok. Ayo. Nadyan waton
Semoga Mbak Iis pun Jih. tampil langkah pun caping gunung minangkani panyuwunan saking Ibu Salmi. Ibu Ingkang Salmi. saking Bogor. Saking Bogor, Jawa Barat, Ya, Indonesia. semoga. Di zaman biasa sing bae tesih energik. Jenengan Pripun Ibu? dalake kagungan batin napa Nggih. ngendika mawon, Bu? Napa, Bu? Pripun? Mboten. Kok jer kujengetan niku tuh. Nah? Wah, Oh, alah lha tesih Jih, jih, semangat sih bae niku tak dasare. kira pengen batin napa ngono, Bu. Bocah kuwi ngono tuh. Yo. Sekarang bisa